Bu, aku dikongkon ngijoli duit kas ilang. Soale bendaharane aku, Bu. Aku sing nyekel duwike. Iki piye, Bu? Jumlahe akeh. Aku gak eroh, Bu. Tak delek tas pas tak cekel ora enek. Piye, Bu? 10 juta, Bu. Duwike apa? Guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manohara Soimah Los Ayu Lek Damis. Oke guys, iki dik mau enek komenan, "Weh, ki bajene ora tau diresiki." Asline yo diresiki, guys, cuman ora diconcong. Ora digek ning YouTube, gak digek ning Facebook yo, Mbak yo nek resik-resik. Ya masuk anggar resik-resik kan nebo ngono kuwi. Nek resik-resik diconcong ki rasane luwih ribet, makane gak usah diconcong, mending diresik-resik nek bar yo wis. Nek diconcong kan ku Ran kene lah ono lah. Padahal mae sing marahi diujud ki mae yo. Padahal anggar kene teko mae. yo wis ngono kuwi. Mae, Mbak. Ubah ning kene sapa men? Lah yo di ngono yo anggar mulai kok kae rapa yo marani rapa. Terus pas ambek pake bereng. Oh, ngono diresiki. Apa-apa ambek mak Ebe tambah dulu. Jan. Ngono ki padahal balik layar dik mau gak ngono yo. Lah yo iki apa tak resiane kabeh iki. Anak apa? Loh. Coba mana pulang, Mbak? Mulai. Loh, ngapain? Tak mampu riyen mak kerjaan besok aja untuk ini ada urusan penting mak apa adik sedikit wong tak mulai lanjut jam pira lah dek musim mulai itu lho jam awal ya enten urusan penting mungkin besok atau besok berapa dengan posisi mak itu kenapa mbak tentang apa dila pengen ngonten yang kita penyakit politik iya ya nek sore kan lagi metu Sukma, niku lho teng sekolahan enak masalah mak. Ini gak tak selesai nanti keluargaku yo. Angel iki urusane kok. Masalah duit. Sukma niku kan dikan nang sekolahan kan bagian niku duit niku lho mak bendahara. Aku nanti ngenane jadi bendara yang ndasku nyekel di atus-atus 1 juta. Mana swidak nek gak 70 juta. Iku ki dhuwit mok anunan tok. Lah kok seneng dadi bendara. Mboten seneng ngoten mak lan perusahaan padha ditunjuk ngiki yo. Terus akhire dhek gelem. Lah pedhek mulai biyen apa? Aku ngene Sukma niku lho mak. Dhek iki mak aku yo iki ngene ndredeg kabeh aku yo ane gak kene gak wong tuane dhek gak iso ngatasi iki terus sampe tak salahno yo piye nek wis kadung iki kadung apa le ora aku bingung aku kowe iki lho kok bingungi wong aku kok bingung aku mulai yo ndang mulai ning opo ngono lho Sukma ngilangno duit mak lah Kali ndelek aku bingung kali. Nah, ini kita ayo gak diwong duit semono kae kok 10 juta itu. Kan jadi bendara atau di uang duit urunan. Iya, duit urunan duit apa duit EKB Simbowo. Lagi apa anak acara, duit urunan iki digawa DE. Tak kejang kowe langsung ketewe tamisan. Terus 50.000 luar itu suwen ini. Buat tuku bensin gue sangu mak, pewangisan. Ya Allah mur, 10 juta. Iya mak, telepon iki aku ya Allah, aku ya bingung iki nek gak kan iki nek iki karo rembukan karo Pak karo anu kan gak iso melane aku pamit tak mulai ngoten. Wis dirembuk mulai ini bisa. Tapi sembrono. Terus aku kan ngene iki mboten setuju, Mak, nek Sukma masuke nyekel duit niku saiki ceroboh. Uga nganu, kadang duit dhewe ngono ki sing wali sing apa.
Bil piye kowe mbok terna mbak mer apa mulai dhewe apa mbok terna? Terna ae, Mbak. Ayo. Ya Allah, aku malah bingung. Dan yo. Ayo bingung mak iki. Tenang bukan apa-apa, Mak. Kan aku bisa nonton ngono ya. Iya. Aku mau kenapa nonton nang jopo nggih. Ya wis aku tak terna ya. Aku tak karo nonton ko, lha kowe mulai ra apa berembek Pak nang omah. Nggih. Sak mosok aku gak Kula ngomong nek umpamane nyetir dhewe mbrutek iki mak niki kula. Nah, ya dik sak mosok ya Allah, subhanallah. Niki lho mak mbek aneh. Sumahe mbek aku lho wau. Ya jembatan. Mbak Mur iki tak roll yo kontane. Delok yo Mbak yo. Sik sukma iki lho. Pacakno dhewe. Bu, aku dikongkon ngijoli duit kas ilang. Soalnya bendaharane aku, Bu. Aku sing nyekel duwike. Iki piye, Bu? Jumlahe akeh. Aku gak eroh, Bu. Tak delek tas pas tak cekel ora enek. Piye, Bu? 10 juta, Bu. Duwike ape dienggo klasmit duke. Rasa kono duwe amur, bendara iki urusane duwe. Pun kula niku mak, pun kula tuturi ndok aja gelem ndok nek kon nyekel dhuwit Bu iki wedi aku ngono rek mak jenenge nganu les ndek iki lha piye lah Bu wong padha padha ngesukno aku ngono dadi yo aku yo piye neh wong jenenge ngono iki yo bagian dari sekolahe dhek to mak masuk aku sak kelas sampe mau kabeh iki ngono yo ndak ro nek apa kedadian ngene niki. Yo aku tak karo ngonten misam, aku tak njogo koyo kaya ngene yo pisan ngene kok mau piye kok iso. Ceritane. Rasanya kan marik-marik apa dhuwit kuwi. Atik nang bank, atik nang bank plecet apa nyekel dhuwit iki yo risiko mau. Aku kalau nyiram bayem ngono gak risiko. Ayo, kok aneh, ora sanggup motor engko malah bingung tiba malah. Aku terus barang dhisik ya iki aku niki. Sekarang besok ya, Mas. Tasik. Tasnya kula beto. Mumpun Ya wis ayo lah neng mbur. Awak kok jomen kowe. Pak Rafa pir nang omah ya, tak ngaturno Mbak Mur lho, Pak. Anak iki dadi bendara ku lho, Pak. Ndang dhuwit 10 juta dilangno. Di bendara. Anak ae aku. Ini ceritane kok. Wis ayo dhisik Wis, iki kok. aja nyoncong ae to. nggih nggih Mbak. Wis ayo. Piye aku. Tinggal bojoku tak andani terus piye. Kok sak ngono kae. Bapak Sukar anak nang omah ora, Mbak? Tutupan. Metu rawange tutupan dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
sampean wis mulai. Iya, penting Pak. Nek opo? Maem ku lho, aku ya penting. Iya. Mana? Mana? Pak, anakmu iki piye? Awake dhewe iki wis sampe dina niki golek-golek, kok malah anakmu ki enek, ae sing dianu ki lho. Nek opo? Kok rak yo roh lek nek Sukma ki nang sekolahan ki dadi bendahara. Iya. Bawa duit, Terus urunan iki dhek iki sing anu. Sing nggawa urunan apa iki dhek sing nggawa kene iki apene acara nang sekolahane. Lah duit iki lumpuk nang ngene dhek lho, wong dhek dadi bendahara. Duit kuwi ilang iki Pak, piye kalau anakmu terus anu 10 juta ilange. mana? Lah wong duwe urunan duit. Penting gue nek acara, Dek. Iki piye awake dhewe kaya ngambeli terus piye entuke konti. Jadi akhirnya kau hilang piro jajan apa-apa. Tak melukai terus piye? Lah yo. Nang kok Dek Nanti gak ngomong aku lah Sukma. ora wani, Dek iki ora wani iki mung Nek malah wis ngonteni. ora wani cah iki uga iso nang langsung ngomong iki ora. Lah aku pernah nggo nindai. Nggih, mau ndek mung yo lagi WA kok paling mungkin di nganu Ya paling layak ngerti, angger paling. teko brek nang kamar, teko brek nang kamar ndak kuwi to. Yang diranu golek ila Sukma nang ndi? Lah mau terus cak indah mau ketok enak Mbak. Enggak mau, dia mau enjing mau ke sanjang bu. Aku kok ngonten yo ngono mak. Terus langgek WA wani nang WA nang ngono. Nggih paling. Oh, alah, masuk. Kok malah ora moro, kok malah gak wani itu saya. Gak wani nang nek kabeh. Nggih main apa-apa ngono ki. Jereh mah. Ana apa-apa Gak ngono wani nek gak tak dedes apa ngono ki yo gak ngomong. Oh, alah, ki mau malah roe WA nang ngono. Ini gak wani ngomong kok. Ya piye? Lah yo piye lah Pak wong awake dhewe ki duwene sapi. Lah sapi yo ndak iso dodolan sapi ki ora iso jangan terus buru-buru ngono ki gak iso kok malah nek ngenyang ki malah gaprel. Jejak tak nangis. Tak jejak tak nangis. Aku ki yo piye wong tareku yo wong tuaku yo Pak yo tapi ki aku yo piye anggere anu bolak-balik anggere nek masalah apa nek kebutuhan apa ki sambat Pak eneh sambat Pak eneh. Ya piye? Aku sumaji. Minta kok. Aku yo bingung Pak niki. Aku kulo bocah kuwi ya Allah. Jejak jejak ya. Nang disimpanan nang. Lah kene adol-adol engko ya ndang payu nak urung. Ya Sukma pi, kok gejala omongan nak mulai. Kok Jejak kok nyembung nang ngono. Tak ada kok. Aku gak penak Pak ambek nangis ora penak aku kat mulai kawit anu ki anggerane apa ki njaluk bantuan kono sedangkan kono ki yo ngopeni putu-putu ngopeni anu apa aku nematan ki pikiranku ki walah yo aku ki sebagai anak gak malah bantu wong tuwa kok cek nyusahno aku ki ini malah langsung mangga masalah ini terus piye aku Piye?
gak wani takku sing ngomong bapak. Aku ki asline wani niki wani cuma yo koyo mentolo ra mentolo ngono lho aku ki nang atiku ki ngono nek wanine wani wong tuaku dhewe. Yo le yo kan wong tuamu dadi nyilah. Yo nembunge nyilah lah dadi sok nak sapine awak dhewe payu lah. Nawa wong iki tenang. Lah yo kok iso. Ya ki mak. Cahe mang kok yo ora gelem. Ora ngomong iki, Mas. Lah yo kok. Lah niku wae. Masane cilik piye duit. Lanjut ate mulai niku ora mulai nek mulai tek kan apa. Lah sukmae kan. Montane mbotong pundi aku ora arep. Tapi karanganku nganu mak, kowe wis dek aneh paling dek nek ngilangno. Ngono. Dadi dek iki Wedi kok piye yo. gak iso langsung ngomong ki uga dek. Saiki ki wong tertutup ya, Mbak. Paling iki dek kan ape lak duit iki ape dienggo Iya nang tertutup acara. iya, Mak. Anune piring kan nak ndekek-ndekeki ambek barange gembletak ngono. Bledra. Kan kok nak mulai tak tuturane tak senenan. Mulai langsung mulai ngono. Nganggur mulai kok buk, berang-berang dino nganggur mulai kok buk nang kamar. Tadi ndekne bungkaman pisan. Nggih, wong biasane ngono ki nggih teng mriki riyen guyon-guyon mbek adike kok emak. Lah ndekne bungkaman wis ndekne anu tunjuk gawe wis gak iso ngijoli dik sakmono kae apalagi kondo. Sekarang pun niku pun pengen Paling wis aneh didedes sekolahane iki. Wani kondo iki Mas. Nggih, paling nek karanganku nggih ngoten, paling iki kan apa duwe niku ape dadi nggo acara. Mulane kok kandhane aja dadi bendara. Bandara apa bendara kuwi? Aku ke Lina ndase sepermumet nek kaya ngono kok. Lah HP-ne disita gurune lho. Apa ngitung dhuwit sakmono kae gurune tak parani. Pak HP-ne suka kemawon Pak ora usah di sita-sita niku nyekel dhuwit akeh. Gua ki nanti wae. Nyekel dhuwit ki abot. Oh arane ae keten aku. Nyekel dhuwit sakmono kae aku ngono. Oh, jan aku ki sing anakku ya padha ae. Aku jajal kok, jajal dadi kenangan kok dhuwit tekem ngono. Lah kok malah saiki sukma nyekel dhuwit. Nah aku yo gak kandhani. Ya ora ngomong, ora ngomong kok. Lah iki langsung aku tak mantuk mak aku entuk WA. Masuk mak tergawe. Boten mantun. Ora dikai. WA ngene lho pikire bungkel kok iki. Gak Perang dino, ngeranu teko duit nang kamar. Gak wani mbek wong kepayan gitu gak wani. Kok kadang gue mulai lesuk mana yang di Pak? Gue mapan nang kamar. Gak roh nak nyelang duit sak mukai. Masane sithik iki sak mukai yo gak ngomong mbek wong tuwa. Dan nak terus ngomong ini terus ndang duwi wong tuwa. Nang leren golek-golek. Golek nang ndi? Dune wong tuwa. Aku marah yo kok berdandan Pak marah. Berdandan sak mono kae aku. Nek gak ngono tak sileki. Lah ngene berdandan. Kalau lundasku. Pangge ape golek-golek nang iki. Tinggal aku mah diberi pakai. Nyurah. Yang mesti kremengi rati kremengi wis dihadapi lah ngentarai terus sapa neh ngentarai anake. Kok iso dek nane kan mbok omongi ya kan ngomong. Ndayone kawa dhewe yo agek ero. Jadi kadang nak renek yo sambat pae. Denane kurangan montor vario ya sambat pae.
Si malah kelangan 10 juta semua nak ngomong ndek-ndekane langsung iso golek nombor sapine kidul piye kan. Paling ngoten niku nek pamane sertifikat atau bangun itu ya sakit. Bisa langsung Mungkin ku cari. enek ngarep kuwi. Ngarep ku lho bang arepe Arifin ku lho. Bisa Mbak, minimal 20 juta oke. Bang opo lek jenenge karo. Pamane rono di sertifikat. Yo, ora jo BRI suwi. Nek bang kuwi sedilo, kowe pang dibutuhin sertifikat pamane sesuk apa ngono iso. Ane yo sedina rong dina langsung iso. Sertifikat nang. Gajak mari Sukman gajak gitu. Aku murah-murah Pak mau dijaleng enggak. Enggak. Aku gak anu morak perdanda marah ya aku gak tipu kan. Ayo, iya. Iya nak no tak. Enggak. Kan jawab nangis tak pelan-pelan. Ya wis ayo dicoba. Enggak dulu.